ati paring pulas asih tujubra dhumateng jiwa lan jasating kubra. Duh Gusti, anggen kula panyuwun muga kinanjar rahayu Basuki jengkar berkahayu kanthi jiwa jaya pimanto. Wasinen tangane kuwi ning ndi? Lah iya maksudnya kuwi sing bener. Contone iki lho, dewaning suket gadang pitakola. Kupingmu lho Wasana. Pripat kowe, foto-foto. Lah iya. Balik. Kuping. Yo. Coba cocok ya iki lho. Kubro petang tahun mosok kowe ora iso mencut. Wah, ayo cek maju ke cek. Robat kau ini, ayo cak cek. Yo, kece dua. Lah, oh itu kan. Alah. Weh, diguyu loh kalau. Diguyu mau pengen telu mosok cinta petang tahun. Waduh. Orang melu. Orang melu. Cangkem. Apa sih orang metik. Manuale. Yo. Bos.
Dadang. Wah, tenang. Pacutane Komar. Bagus dibacut kele. Yo yo. Wah, yo. Bocah dua nakal Dadang karo Koplik. Ayo Dit. Ora wani karo kowe Dit. Lah Cita dilawan. Ora iso kowe. Manungsa dugal warisan. Ayo. Ojo endo apa wilis tak rapeake dalem iki. Alah. Goblok. Bodoh tenan. Wah, ayo. Dibacut keco. Yo. Ora enek bokok, eneke sebojo Jin. Wah yo Jin. Ayo. Dadang, ayo, parit, Pak Soreto, waduh, Pak Soreto digoleki tenan. Walat, DJ Aloy. Lolo Dadang keparat edian tenan. Ya, bagus. Ayo boleh. Ayo, sapa wani karo bro? Iki lho Cak. Iki lho bapak arek-arek ya iki. Ye, bro. Es. Tuh. Ayo. Ayo lur, penak lur. Ya. Luar biasa. Tepuk tangan dhisik, tepuk tangan sing rame. Oke. Ayo sapa adu iki aja tepeng kali-kali. Wah iki. Ayo Den. Dino penot jogete Dityo asik. Oke papaku bro
ngano papaku bro asal iki boy hey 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 yo lo Bapak serangkali para prajurit padha kinepung boy panap Baresta ayo kawijayane jaya kawijayan yo Wayo ning sama jolo tetep wayo kabeh cinta wayo waduh mana jin waduh waduh sikile kece kecok sikile kece apa cek anakmu teko apa pergi berbuki bang alah aloy emang ono loy aloy malah muat kae iku aloy tulungane lho rambute iku alay iku dudu aloy bocah telu iki lho alah wong edan ya tepuk tangan bersama Kupro tim luar biasa ojo suwe awas lo solo ya boyo rahayu aku jauh pamit mring papan gunungku papa bersama Kupro luar biasa joget sih yo cinta mibur dirgantara jin yo sang sampar cinta nyeblak sampur gedruk bumi kaping 3 mas yo api tenan iki hon miber to miber guys hon wes bokoran iki bokoran wah yo tepuk tangan luar biasa tepuk tangan buat Cito DS alah dan kali ini kita akan melanjutkan satu kegiatan reok